Mari berdiri, Nduk Kimora, yo. Hey. Mencolot, iya mencolot. Iya kaya layangan gapangan keter angin. Layangan. Sugeng dalu. Dalu nggih. Bareng lah ya. Jiro lu. Ayo. Sugeng. Aku sih pokok wis. Oh sampean yo no. Jiksu. Ya sampean sih, Dang, ayo. Sugeng dalu Bapak. Sugeng dalu Cahayu. Pripun kabare sehat? Oh sehat sentosa. Saman yo sehat lho. Sehat. Syukur. Sampean rene ditimbali karo Pak Kepala Desa Pak Suwito. Nggih. Wis ngerti to? Nggih. Sing ndi? Pak Suwito sing ndi? Mboten ngertos. Loh. Nek Pak Kangkoki dalang kuwi ngerti sing nanggap sapa. Lah sinden iki ya kudu ngerti sing nanggap iki sing ndi to. Sing ngekeki aku dhuwit ki sing ndi to. Ngono lho. Kula mboten ngertos lho. Nah, ngono takon sing pundi Pak Wito. Pak Wito sing di deretan paling depan Pak Wito ngacung ngono tang. Pak Wito ngacung ndang. Oh niku to. Pak Lurah Grojokan. Pokoknya wajib bengi iki sampean kudu neng Grojokan Bersih Desa. Nggih. Alhamdulillah sampean ya longgar ya, Nduk. Nggih. Longgar gelem nyelakne sowan rene. Iso silaturahmi kelawan para warga masyarakat. Piye sing mirsani sakmono kae. Ndredeg ora sampean? Mboten. Ora ndredeg sithik-sithik kok? Nggih. Ora. Kula lak bayarane 1 juta mboten ndredeg. Ajas. Ya kudu ngono Nduk. Weh, pemecah rekor lho. Sindene Pak Kangkok 350 375 kok. Sampeyan 1 juta ki akeh dhewe karo Bu sinden-sinden niku, nggih to? Bersyukur nggih. Matur nuwun kali Pak Kepala Desa. Matur suwun nggih, sampun maringi kula dhuwit 1 juta. Lah apa wis mak tampa? Belum. Oh, urung. Matur nuwun Pak Wito, sampun paring ngarto 1 juta, ngoten. Matur suwun Pak Wito, Pak Suwito. Suwito. Nggih. Sampun Paring arto 1 juta. 1 juta. Mugi-mugi panjenengan sehat. Heeh. Kuatah rezekine. Heeh. Nanggap kula neh. Bener to Pak Dalang? Bener. Bener, betul. Orang lali para warga masyarakat juga mendukung pada malam hari ini. Sing punya hajat bukan hanya Pak Wito aja. Jadi masyarakat juga urunan 75.000 untuk wayangan pada malam hari ini. Selain kamu itu matur nuwun terima kasih kepada Pak Wito juga terhadap masyarakat. Ayo ning masyarakat oke sakmene kae kudu dimatur nuwun nih. Matur nuwun nggih Bapak Ibu sedaya. Kabeh. Iya kabeh. Kabeh. Enggak urunan nggih bayar sampean kuwi yokan kok. Nggih. Para warga masyarakat Grojogan sedaya, ayo para warga. Ayo, dicerane. Para warga masyarakat Grojogan sedaya kemawon matur nuwun. Sampun kersa urunan 75.000. 7555. 75. Pitu ngene, Nduk. Pitu ngene. Jiro lupa. Bukan ngene lho. Enggak, pitu ngene.
Lah, 75. Nah, sampun kersa urunan, ayo. sampun kersa urunan 75.000. 75.000. Mugi-mugi Mugi-mugi sedekah panjenengan sedekah panjenengan dipun tampi kalian Gusti Allah. Gusti Allah. Mugi tambah barokah slamet rahayu wilujeng nir ing sambekala tebih saking godha rencana slamet donya lan akhirat. Ayo. Ngapa? Akeh lho. Hah? Akeh. Ya. Kok digawe sithik moh. Ya. Lon-alon to. Ya lon-alon. Heeh. Mugi tambah berkah. Mugi tambah berkah. Barokah. Rezekine saya kathah. Dipun paringi slamet dunia akhirat. Betul. Pinter. Tambah cerdas sampean. Nah, mau piye ngopo kok ebek sore mau ngopo? Gelungamu kuwalik. Alah ora usah dibahas to Pak Dalang. Ya kudu dibahas. Sesuk ben kene ora kuwalik meneh. Lah nganggo gelungan kok aja kuwalik. Lha kula isin nek. Ora usah isin, nyapa isin. Cah cilik iki pemanek klerune, wih maklum semuanya dan tidak ada yang menyalahkan. Nggih. Heeh, jan iki nggon dhuwur gelungan digawe apa kuwi? Apa? Kayak apa? Wah, kayak kembang. Nggih, kembang. Nanti kaya kicing lho ndasmu. Ya Allah. Dadi kayak kembang nang sirah kok. Ya saiki nembango katur warga masyarakat utamane Pak Lurah Suwito. Salim riyen. Salim riyen teng sampeyan. Oke sini. Ini ada cahaya kendeliran zaman. Mau urung salim. Mau urung ya? Nggih. Pinter Cahayu. Aduh. Tulung gelono gedang tak untale cah iki cah. Kae cah kendeliran jamaah. Nembang apa nduk Cahayu? Sri Huning ciptaan Ki Sukron Suwondo bapake sampeyan. Wah, apa? Iso sak bawane? Sampun. Nggih. Oke, siap. Anu sing nggawa duwite Ki Mora sapa? 1 juta mau sampean. Kekno sisan. Gen semangat. Nanti dulu ya. Aku mau nyanyi. Oke, siap. Nyanyi dulu ya uangnya. Nadane Mas. Waduh, nadane Mas. Wah, niki jenenge sing gendane iki Mas Sukidi. Lho Mas Ferdi teng pundi? Mas Ferdi pamit. Oh. Jadi Sukidi. Apa lo? Apa kalau Freddy pamit bengi iki. Nek Mas Sukidi niku. Oh nggih. Nggih. Dene Mas Sukidi. Nggih. Aman mau rene karo sapa? Ya biasa. Loh, biasa karo sapa? Bapak. Ibu. Heeh. Kakak? Mbah Putri. Nggih. Sing ngajari sampean nyinden. Hah? Sing ngajari sampean nyinden Mbah Putri. Kiambak. Ajar dhewe? Nggih no. Iso sampean. Otodidak ini. Wah, otodidak jare. Iya, cah otodidak kok. Ora perlu diajari iso. Kuwi jenenge ilmu laduni, ngono kuwi Nduk. Ilmu laduni. Heeh. Tanpa belajar iso, ya toh. Tanpa sinau iso. Kuwi jenenge ilmu laduni. Oh, ngono nggih. Heeh, betul. Ayo, dari. Nanti kedua sampean mesti nggumbung lagu kedua. Apa lagu kedua? Rahasia. Oke. Nembang saya ya. Oke, siap. Jangkrik. Ya. Ayo, Cahayu. Putri Kang Sulistieng warni. Tepuk tangan. Cahayu. Aduh, cah nek kendeliran jamaah. Di video mawon mboten napa-napa. Wes di video kamera wis tak video. Gila, langsung enek sing WA karo Pak Kangko. Sugeng dalu Pak Kangko kula nderek wungon. Niki sing 300 kagem dik kecil Imora. Asik. Iki saka Pak Muklas Saan. Lah, mboten sing pas niku lho. Iya,
Sing gemben maringi sampean kae. Oh. Woi. Bablasan nih. Kebablasan. Oh. 300.000 ya. Nggih. Ayo nembang sikit tak jukune duwite. Mas Muklasaan. Serihu neng mas tiko tuban. Gila Pak Wito, hiburan Pak Wito. Putra Kanjeng Iya. Sira Ya. Bebelo. Bebelo wirat ya Wasono ya. Tan burung sirihune gugur mongko musti kaning bangsa sik Pak Dalang Apa? kula kurang mantep niki no Kurang mantep apa nih? nadene kurang dhuwur ya Oh. Kurang dhuwur. Ora apa-apa wis pas kok. Sampun pas, sampun pas. oh nggih Saman bener. Sing mau rodok kemunggahan sithik, lah sang mendukne sithik kan dadi pas. nggih Heeh, 300 lho ki mau saka Pamuk Muklasaan. nggih Ngene. sakniki Yon saiki no. Golek ndak ditunda-tunda engko lali. Nah, iki. Iki piro? Iki piro? 50000 Diwaca piro? 50.000. 50.000 50.000. Iki piro? 50.000 to? Ya 50. 50 karo 50 lah 100. iya Ya, 100. iki 100 Sik to diitung to. Iki lak 50.000. Iki ya 50.000. 50 karo 50 kan 100. Pak Dalang niku no gambar tok Ati-ati sih ra kenek. Ya diitung 300 saka Mas Muklasaan. tuh Heeh. pas Pas ya? Oke. Saiki nembang ya. Arep dhelik ning ngendi kuwi duwite? Arep dhelik ning ngendi duwite? Oke. Ya, suwelno sik ngondak ceblok ilang ya. Heeh. Oh digawa ya oke. Heeh. Sri Huning, ayo nduk. Serihuning mesti kutuban abot tresno lan sapaya pati marang Raden Wiratmaya kangos rasa johanan Ranti Serahune
juga ada WA lagi Nduk Cahayu saka Singapura. Mbak Tia Murti. Oh. Sing dek wingi ya maringi jenengan. Niki tak wacane menika anu Mas Kangko Pak Kangko dipun paringaken kimura 100.000. Tambah 100 nendel. Nggih. Aduh, bojone dalange nggo duit. Pemauran ora kisinan aku iki. Ya, saking Mbak Tia Murti. Matur suwun. Sami-sami. Untung mang gak genah ya? Gak kena apa? Gak genah ya? Apaan sih gak kena? Iya. Ayo, nembang meneng. Nggih. Nah, saiki iki di-share ke YouTube, Nduk. Pada malam hari ini itu pagelaran wayang kan banyak sekali, oke banget sing live YouTube. Ya toh. Live YouTube pada malam hari ini ada 10 atau 11 live wayang kulit, tapi penonton di YouTube paling banyak adalah pagelaran malam hari ini di kantor desa Grojogan. Tepuk tangan buat Grojogan yang hebat. 1.900 pasang mata. Wah, banyak banget ya Pak Dalang. Mergo enek kowe Cahayu. Sing iso narik kawigaten, narik senenge penonton karo narik duwite Pak Dalang. Nggih, kula tak nembang nggih. Iya, Katresnane wirat maya ning rasa sanadyan wekasanipun Yuk. leno Jogeti Nduk Kimura. Ojo ado-ado ilang Nduk. Marang Raden Wiratmoyo aku rasa jangan berhenti sudah jangan kahito ngantri nongso kadang Terima kasih Cahayu. Engko nembang neh ya, Nduk. Enggak sih duitnya diopeni kok ndak kejajar ya. Sak dodokan 400.000 lah ya. Oh ngono urung paringane Pak Suwito ya ya. Besok bakal bersinar saka Kediri ya ya. Heeh, ki nek teman-teman le ngajari, oh tenan iso ngalani sing tuwek-tuwek.